panrin nawengi tanpa gandrung-gandrung dasar keporo nyoto gandrung-gandrung-gandrung tumatine kemakmuran. Gandrung-gandrung apan rino wengi tansah gandrung-gandrung dasar kepon gandrung-gandrung tumatine kemakmuran. Gandrung apan rino wengi tansah gandrung-gandrung dasar keporo nyoto gandrung-gandrung-gandrung tumatine kemakmuran. Let's go.
rino. Kalis kudu rencana ayem tentrem atel makmo hor sengkut ambangun Bye.
rasa koncatan ing ati. Rasa kangen sajroning atiku prana liya akan coba sliramu. Sliramu wanita kang sulistyo. Tresno iki ora ana liya kajaba kanggo sliramu. Senadyan kabeh mau hamu ngimpi ing tembe mburi mugi Gusti ngijabahi. Amin. Selamat rasa kata saking Widyo Laras ugi ngaturaken saking Enjang. Thank you.
tulung kantrung dasar kaporo nyoto kantrung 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 tumak dine kemakmuran kantrung kantrung dasar keporo nyoto kantrung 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 tumak tine kemakmuran Desa berkatur ladrang lolo gandrung berikan kagem keluarga agem. Bapak Ramlan Talibu Rupiati bagi keluarga besan, keluarga geng Ibu Siati bagi mboten katelemban berikan kagem sedulur-sedulur sedoyo pecinta live streaming wonten channel Anugrah Mandiri Jakarta Production segeng enjang katur Mbak Wanti, Mbakku, sehat selalu Om Ijar, Ati Ros Channel, semangatnya Om Gin, Diduk Damar Panji, hari ini libur, Jabatan Duri Indonesia, Mata Sembandun, sehat-sehat semuanya. Yang selalu stay tune di channel Anugrah Mandiri Jakarta Production. Diduk Damar Panji, semangatnya Om Gin. Tersehatan barang, kadang-kadang saking video laras. Monggo Pak Dalang. Derek latihan juga Pak Dalang nggih. Nika wau kula wonten pamundhut saking keluarga ageng Bapak Ramlan dalah Ibu kersakaken langgam ngendi. Iki mboten katelempan sedaya Mbak Emi, Mbakku sehat selalu, Mbak Wanti sehat selalu nggih. Parno-parno IP sehat selalu sebatun saking Jatiroto Wonogiri. Sinawang datan boseni nyawang wong ayu leman rekoso tak lakonane angger aku bisa nyawa wong ayu lambemu abah yen mati aku wis purun angger tresna kumbok tompok
didik Rizka Moriska langgam ngimpi. Om Subroto Andara, selamat siang, selamat siang. Kalau lebih dewasa Mbak Wanti sehat selalu Mbak Emmy. Thank you.
pripun Bapak Dalang? Tasih? Oh nggih, siap. Dheweke se nuansa-nuansa langgam-langgam campur sari klasik lumantar kadang-kadang sang widya laras. Ingkang dipun pandhegari panjenengan Bapak Widodo mijil saking ladan Mega Mendung Kota Bogor, Jawa Barat. Oke, sugeng siang katur dulur-dulur sedaya Fernando, Siosian, Yanto Dinda, Mata Sembah Nuwun, Om Subroto Andara, Mbak Wanti, Didik Damar Panji, semuanya Mata Sembah Nuwun. Langgam kangen ati, kelargo ageng saking ingkang ngambuk gati, panjenengan Bapa Ramlan adalah Ibu Rumiati, nyuwun ingkang klasik-klasik lumantar rasa gadang saking widya laras. Hasinambi yang rantos hati coro kirap kanarindran nggih Pak Dalang. Nggih siap. Semoga minul langgam kangene ati. Wong ayu bojanku ati susah mong kangen sliramu anti-anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen rapi samari hamung siroka so nambani hey. Katur juragane bakso aja lali matur sembah nuwun.
lungo pamit karo aku. Duh wong ayu po bojanku, ati susah mong kangen seliramu. Rena wengi tak anti-anti, hati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen rapi semari, hamong siro bisa nambani. Semoga katur pidanipun Ibu Bujono suatu selama meratiti sasa nanti dari kesuatan pidanipun Sri Narendra. Thank you.
Joro Tirap Satunya Selaku Jumlah Neng Sampun Ninggak Wengen Pendagang Kepala Winarun Aljirakan Aji Joro Tegak Sumbing Utawi foto-foto ini dengan Laksan Kojo Tirapan Ingang Sampun Kasrat Ini kau bagi Pulau Laos Mangke sakit tiga wonten yang kepanggilan dari apa yang butuh kalian saya kocok mangke sekunder bagus juga. Meliko sakit kantor penjani pun Bopo Karbunan, lajeng penjani pun Bopo Sasmito, penjani pun Bopo Agus Mulyono, penjani pun Bopo Fajar Setiawan, penjani pun Bopo Ibu Sutriah. Suruh Bopo Paijan Lajeng Bopo Ngatungin Keluarga Ibu Sutini Keluarga Bopo Bito Keluarga Bopo Saidan Keluarga Ibu Sofia Keluarga Ibu Triah Keluarga Ibu Mutmaina Keluarga Ibu Mutdase Pengantin Menikol Kang Sampun Kasenak Sampun kula waos mangke saged minggah wonten ing pepanggungan dari akan foto kalian sirat mojot manten setunggal boko setunggal semoga sinambi dari akan adicara tedak sungging utawi foto-foto kalian sirat mojot manten menika saking paguyuban campursari Widyalaras kasuwun paring lelipur dhateng Handika Tamusdaya ingkang minulya supados saged lerem sawetawis sumenean istirahat menika sinambi rengeng-rengeng kalian Widya Laras sumangga katur penyanyipun ingkang hamangersani campur sari Widya Laras sumangga wedal sacekapipun kula aturaken nggih sembah nuwun ki dalam tesih lumrah sakadang saking Widya Laras atus yang siang dumateng sedaya pertamu Tentripun dalam atas nami keluarga Gung Bapak Ramlan Tali Ibu Rumiati yang teringin panuhun Aja bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kunjuk debateng asaning pertamu kagung wiwah putri Debateng sesepuh binisepuh ingkang dahati hormatan langkung-langkung para pepunden Pangamban-pangamban yang projo ingkang tansah dalam tresnani Ki mboten katelempen dumateng para-para santriwan-santriwati ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyu ilahi Wekdal ari punika kula nyuwun sami tasdipun paring pinten-pinten kanikmatan pinten-pinten kanugrahan sangga saged makempal dalipun Bapak Ramlan Dali Ibu Rumiati sapalo paring tenggo pangestu wekdal ari punika panjenengan Bapak Ramlan Dali Ibu sampun ana tepi darmaning sepuh hamala kerming putra kinasih ajeng nurul Komariah SPD ingkang sampun kalapan dawuh lawan Bagus Baratu Rifki Asyorili putra saking panjenengan Bapak Sentari almarhum Dali Ibu Suyati awit donga pangestu panjenengan mugi-mugi hapinangaten sarimbit anggipun hang lebih dureng agung tetes keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk kancing atresna jenengipun putra putri ingkang saleh lan salehah Allahumma amin mugi mboten katelumpen dumateng sedaya pamirsa pandemen campur sari Widya Laras wonten channel Anugerah Mandiri Matur sing siang, salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Masa kadang gak nganti widiwati jangkep sekalian cacahipun. Setunggal buka setunggal dalam jumlah kadang-kadang widiwati sekaligus salam kenal saking kalau saking Widya Laras Campursari. Ingkang dipun pangasan pun Bapak Widodo Aryan Mijil saking laladan Mega Mendung Kota Bogor. Sampun saha ing diri hangaya karya pisanipun mijil saking leladan Semen Gunung Kidul lenggah wonten Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur pisanipun Zuli Ananta Londur Thank you.
Duwati selajengipun selain jadi penyanyi juga kerja di dinas kesehatan alias bakule jamu gendong mijil saking ladan Wonogiri lenggah wonten ladan Parung Kota Bogor. Dosanipun Yati Hamsari Budhe Minul. Mbak Emi Dedek Damar Budhe Wiwin. Oh, Yati Hapsari Budhe Minul. Pak Disipati 27 siang-siang keluarga besar Bandung. Kasambut Widuwati selajengipun mijil saking ladan Sragen Asri lenggah wonten Kota Bekasi iki Kota Tangerang. Besanipun duo ganasnya Indonesia Gea Monica Rizka. Mo Rizka. Komentar dari Oppo. Widyo Lara, Widyo Lara. Kembangi apa dalam piyambak Gino Wibowo sarjana ekonomi asli saking laladan Sragen Asri lenggah wonten Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur. Tetipun sinambi lenggahan sinambi hangrapi dedar sang kepungcumawis semoga sarang-sarang kita midhangetan kados kipun kiprah saking kadang-kadang pakjiban campur sari widyo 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 laras campur sarinya Indonesia sugeng siang sugeng hamidhangetaken nuwun nuwun matur sembah nuwun. Boleh joget monggo asik ning omah atiku tansah ngalamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar bagus tak soreane esuk maneh saya gawe bingung. Pangin ati wis kuat pengen nyandek sira wong bagus. Aduh sayang kita rasa saya suwe tambah tresno rindu wangi nandang rasa trenyo barang serang ku aduk katresnan aku amun tansah nunggu tresno iki mung kanggo sliramu. Ayo, masih. Nengok maaf, ikutan sama
sing gede dhuwur dasar bagus pasur yane temane raja gawe bingung. Aduh sayang, kita rasa tanah suwe tambah bisno. Kita panggil anda rasa trenyo, kangen iki muka so jampi. Masih al artis selagune kang dipun kersakaken keluarga ageng Bapak Ramlan dalam Ibu Rumiyati pengantin baru. Pengantin baru. Masih kita sapa keluarga ageng Pati semuanya, Pak RT, Pak RW, sesepuh pinisepuh among rawuh keluarga ageng Bapak Ramlan dalam Ibu Rumiyati. Saking lasem. Oh nggih siap, menika wonten pengantin baru. Semoga al artis dan tak lupa masih kita sapa buat sedulur sedoyo pecinta live streaming wonten channel Anugerah Mandiri Jakarta Production. Matur sembah nuwun. Salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Mbak Ina, salam sehat selalu nggih. Mbak Tia Asari. Budi Damar Panji, yuk Mbak Nisa Putri. Pengantin baru, monggo Kia Monica, Yati Absari, Londur, Dedek Rizka, Moriska, Dedek. Selamat berbahagia buat kedua mempelai, Mbak Nurul dan Mas Baratu Rizki Asrori. Selamat berbahagia, semoga jadi warga yang sakinah mawaddah warahmah. Hanya maut yang akan misalkan cinta mereka berdua segera mendapatkan momongan putra putri yang soleh dan soleha. Saking lasem jangan kundur dulu. Monggo Bu E. Pak Bambang Jawa, sugeng siang sehat selalu Bapakku. Keluarga besar lasem monggo. Shalalalala.
kasih, matur sembah nuwun. Sang yang berawak kagum semana putri kang dadi kinurmatan kados sampun purna menggah urut roceneng adicara pahargyan pawiwahan ageng dawuhipun Serat Maja pinanganten sekalian wiwit purwa madya ing wekasanipun sampun kasembadan lulus raharjo kalis ing samikala monggo adicara sareng-sareng kita tutup kanthi wasan hamdalah sumangga alhamdulillahirabbil alamin. Poro-poro ingkang piniji dereaken hanyang kuyung adicara menika mbok bilih wonten kekiranganipun lan ugi kula pribadi mbok bilih wonten kekiranganipun nyuwun gunging samudra bangsami ingkang tanpa upami puput pepet pepundhone ngatur jenang silo-silo kang pindho ancala apuranto tansah cinandi ing slama-lama wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wau wonten jawilan turine wonten pelawak ambek beli sampun jaga ing diri sinambi hang rantos hadicara foto pangeston keluarga ageng Bapak Sukir sak keluarga Bapak Roni sak keluarga Bapak Sulasi sak keluarga Bapak Ladi sak keluarga Bapak Asnah Ibu Asnah sak keluarga Bapak Heri sak keluarga Bapak Ukin menikah nggih mboten kantu. Ukin, nggih Bapak Ukin sekeluarga, Bapak Kadi sakeluarga, Bapak Supeno sakeluarga, Bapak Urin, nggih. Bapak Sunardi sakeluarga, Bapak Sutresno sakeluarga. Ambuk beli sampun siaga kapundhut gambaripun. Sumangga ingkang sampun dalam sebat pindah malih Bapak Sukir sak keluarga Bapak Roni sak keluarga Ibu Sulasi sak keluarga Bapak Ladi sak keluarga Ibu Asnah sak keluarga Bapak Heri sak keluarga Bapak Lukin sak keluarga Bapak Kadi sak keluarga Bapak Supeno sak keluarga Bapak Sunardi sak keluarga Bapak Sutrisno sak keluarga. Ambuk beli sampun sika diri kabrut gambaripun. Sumangga tumindak wonten sak nginggilipun pelaminan. Tentipun tesih lumantar rasa kadang saking widya laras sinambi hangiringi foto pangeston. Sampun rawuh. Oh nggih. Sumangga sepertipun hang rawuhaken bintang tamu. Yo. Yanto Dinda Subni Ansori Mat Sebanur Didik Damar Panji Yanto Dinda. Yuk Buin lagi iki pak kenapa? Dagelan metu sepote lagu dan kelutuk ya rapapa aku sesuai ame gawe lagu sing anyar. Kira-kira kowe nek gawe lagu judulnya mbok wene judul apa? Gedang Gablok. Blok Gedang Gablok. Ana piye lagu kok gedang gablok iki? Alah wong lagu kentekan judul e kaya sembarang dengar. Ancen jaman saiki iki lagune aneh-aneh. Aneh-aneh. Alhamdulillah. Termasuk gedang kluthuk iki mau sing lagi viral. Sing baku saderengipun kula ngaturaken salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iki bingung madhepe ning ndi iki? Arep madhep rono iki ya wah tamune. Lah mula madhep rene iki ya digawe mlebu metu tamune. Nek ngono ora apa-apa aku mang malah disalami ameh dibuwohi. Lah kowe iki dikira sing digawe apa? Menawa. Wah, iki awak dhewe ndereke campur sari luar biasa. Campur sari saking Gunung Kidul.
Gunung Kidul Tandi. Bogor, saking Bogor. Bogor kidule Tangerang iku. Tangerang, Tangerang. Bogor apa di Bogor di iki? Campur sarine Widyo Laras pimpinane Mas apa iki? Mas Widodo Aryan. Piyaine kang pundi Pak Widodo? Mboten derek. Oh, tukang kendange. Nek kowe gak Widodo ah. Nah, iku sapa? Wit-witan garing kowe ku. Ngawur. Oh, Pak Widodo. Sindene ayu-ayu. Wedok ning tak sawang saka ngarep. Ana sing bak sinden sing tak siriki mung siji. Endi? Sing pol pinggir iki lho. Kenapa? Upama aku klakon di bojo kaya ngene menawa ngentekno kasur tenan, Pak. Kok iso? Lah ki rojogetane ning kene mau. Ayuh, ayuh. Bokonge kaya citakan wajan. Wegol-wegol. Aku yo malah seneng sinden sing agresif ngeniku. Mosok jajal kenalan. Sing anu sinden dinas kesehatan bakal jamu gendong mangendi? Eniku sak profesi kalih kula, Mbak. Nggih, kula nggih sarjana pertanian, Mbak. Hebat. Nggih, lho iya aku. Ringinane nembe. Ora ngira. Bu ora kok teges sombong, ora ketang mung dagelan. Iya. Iki lho bisnise. Wah, sarjana. Sarjana pertanian. Pertanian. Nek ngantene wedok kan sarjana pendidikan. SPD. SPD. Mas ngantene polisi. Polisi. Brip. Apa bang judulnya? Apa nih? Jadi dulu. Mas Baratu. Baratu. Mas Rifki. Nah. Wah, Mas Rifki dan kondang tenan ya aku ndek ben dadi nganten gak ngeniki ya cah mati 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 suwepine ra umum tes tes padha karo aku Mbak nek jenengan apa lulusan dari dinas kesehatan bakul jamu gendong kula insinyur pertanian alhamdulillah gawean kula ngedos Mbak kalih nelaktor lah kene kok sarjana pertanian kok ngedos yo ngasih masak keluarga. Oh nggih pangasiman sekeluarga saking Lasem nggih. Sri Wedari. Nggih niki mungkin ada door prize iki. Ketan iki dhuwit tenan ta ora cah? Kertas. Ya dhuwit tenan to. Monggo kali anu foto-foto riyen mungkin kersane iki kaya pasar ngulaan ribut. Ah ngene Pak. Pak Sidor, bagi tamu, saat durungi nyanyi, mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup untuk baru. Mbak Nurul Homariah, SPD, mendapatkan Mas Baharatu Rifki Asrori. Selamat menempuh hidup baru. Mas Rifki. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Wes pokoknya sing penting dungane sing apik wae. Amin. Tunduk kenjenenganipun Pak Ramlan dalah Bu Rumiyati. Bu Rumiyati. 2R. Wah, iki awak dhewe ditimbali Pak Ramlan. Pak Ramlan karo Bu Rumiyati. Bos bibit Brambang. Bos Brambang dodolane bibit. Wah, sukses sukses. Teko rene ora mung guyonan tok karo kon ndongakno ngantene. Ndongake ngantene. Muga-muga Mas Rifki dalah Mbak Homariah iki di syuting video syuting sing kondang AM AM Production yang luar, sudah luar terkenal biasa. Gambarnya jernih, suaranya buening, harganya mahal sekali. Alah kok mahal, harganya terjangkau. Harganya terjangkau. 750 untuk telu. Aja sembrono. Lah kok syuting saka Jakarta kok 750. Masa iki ke Jakarta? Bayu sing larang sithik. Iya iya. 250. Kami tani iso do ngrupo doyok-oyok. Oke, okay, sukses, sukses. Sukses ya. Selalu. Di mana itu tembangan kanggo ngantene, Pak? Kanggo ngantene pituturmu nganggo gending. Nek engko aku sing nganggo jarine ana wong unen-unen kae mukok dimah. Kok mukok dimah ta? Lah mang Pak Lan ngene, Om Sendor, mungkin kula paringi mukok dimah. Kuwi jenenge ora mukok dimah. Lah apa? Mutah dimah, gregeten wae. Ya wis mukok dimah hari. Ya engko dikeki aular-ulare ngantene. Ha ngono. Mumpung awer karo campursari sing kondang. Seneng. Jajal aku njaluk gending sing iso digawe ular-ular kanggo temanten. Ngantene sak kloron. Lah
Sido asih, Mas. Aku nek amsine ku ora patek iku lho. Aku koyo kulino ngerti ning YouTube terus. Tapi asmane kok mboten ngertos. Ah, nggih Mas Wibowo. Dene tetep pangan dalem Gina Wibowo. Mangku randha 5 kabeh ngagem busana. Nanging mboten udo ngoten. Mboten. Sami kalih kula, Pak. Paringasmo kula nggih sing jengen cilik Sendor nek pun niki pun masuk Islam kula dipun tambahi Muhammad bismillah Sendor alhamdulillah sae ah jenengmu kok dawa temen ta dawa wong dik ngameh tinggu pentheran kumban tak pengen kok cung dadi jenengmu saiki Muhammad bismillah Sendor alhamdulillah ngono ku ben komplit mbok ditambahi apa alfa tk ah alah kadawan alung selan ngoiril mak gedubi ala dari pitepangan dalam paringan Mas Rokim. Mas Rokim, Mas Rokim. Sehat selalu, sukses selalu. Kenal aku karo iki tapi ning YouTube. Oh, roh terus wah nge-MC niku. YouTube apa YouTube? YouTube. Ayo YouTube. Niku lho sing ning gone HP. Niki ngapunten Mas Rokim niki anugerah maneh iki syuting yang paling top. Oh nggih jelas Mas. Tanpa bayaran, tanpa opah mangkat. Oh nggih nggih nggih. Ning aku duwe pedoman duwe uni kok Mas. Apa? Nek ngeruh tukang syuting sing nom-nom kaya ngene iki, khususe kanggo ngantene sok nek duwe anak, aja nganti pisan-pisan dirabi karo tukang syuting. Lah sebabe? Ora ngarah duwe keturunan. Kok iso ya? Nah, malam pertama mlebu kamar nggur diincang-inceng tok kapan metenge? He, duwe anak kan ora perkara ngincenge. Lah terus? Lah dak ngisore ngene iki terus kowe ra singkatane AM Pro ora? AM Pro singkatannya? Anak manusia paling ruwet ora umum. Ulane sukses selalu AM Pro. Monggo Mas karo kenalan campur sari Widya Laras pimpinanipun panjenenganipun Mas Widodo ngiras pantes ben mlebu ning gone daerah Pati. Ngaten. Sapa ngerti ya Lek, buka dasar kanca-kanca dulur-dulur sriwet dari sak kiwa tengene. Heeh. Pagak sak kiwa tengene. Kelanaan lan kiwa tengene ngulaan ngerti campur sari sing murah meriah sindene renyah wow sesok ana sing panjer kongkon bakulan pop es alah alah kok bakulan pop es maksudnya iki kongkon campur sari ya iya iki kira-kira marai ketuane gak mangkat kok ameh tak takoki regane yo ya kok do jagongan ya ameh mbok paringi apa wene tetembangan kanggo temanten sak loro nonton Sido Asih Sido Asih pemintaku temanten kekalih hatta runtut tansah runtung campur sari Widya Laras nggih sok sinteno monggo ingkang badhe ngersakaken petik citra utawi foto raga monggo kula aturi minggah wonten panggung pinanganten wekdalipun sampun surup selak ketungko maghrib ngawur iki jaman mosok jaman iki dhuwure urung lho iya piye oh iya cek suwe ya berarti ing sarina sawangine sing keluarga lasem sampun kondur napa tesih ngergani wonten mriki monggo kula aturi foto-foto langkung rumiyin. Datan kenggang seerambot
Oh, caketing. Ati. Najan adoh awake ning cedhak atine. Oh ngono. Ah iya. Moga-moga ngantene sak kloron dadi keluarga sing atut runtut tansah reruntungan donya tumekaning belahan. Amin. Yen cedhak tansah mola Sito Ase Tuhu Pindo mimilan mintuno Ayo bareng nimas hanatepi wajib Sito asih bra Ugi konjuk kagem para tamu para lenggah kakung senoputri kang satudat kinurmatan. Nggih. Kanthi lelagon Sido Asih. Mugi saged dadosaken jampi-jampinipun kapang ugi saged dadosaken jampi-jampinipun saya. Amin. Yuk. Monggo. Widyo Laras. Lan matur nuwun ugi dumateng para lenggah para tamu undangan ingkang tesih sedya. Ngregani wonten pahargyan ing siang menika wonten dalemipun panjenenganipun Bapa ramelan sak keluarga mugi tansah dados bagya mulya. Aku kan setia satuhu wit piyen nganti saiki bebah sane pateng kapapak opor sumonar handiko pengayomanku lair batin kuwas nyoto mongsa jae ngandiko semune kurang reno tondo yakti kasek sene rika nene ngangkat resepi dedaharan monggo ingkang sampun simakto melampah tepe datan lasu
yanto berkain titi handi komong tansah nimbang panyuwunku setia kula tansah hanglam lami Widya Laras Campursari AM Production matur sembah nuwun tesih setya negani sesarengan pahargian ing siang menika wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Rahlan sakeluarga. Monggo sinawi midhangetaken lagon Sida Asih. Aku kang setya satuhu weti yang nanti saiki kepasane peteng kapak opor sumunar handi kopo ngayo manku lair baten kuas nyoto mongsa jae andika samone kurang reno tondo yakti kaset sene rika nane ngangkat warat jane hawa iki trahe membawa pengaruh sing gedhe le. Kok iso, Pak? Aku ndelok foto ngantene mesrane ra umum kaya jaman Mbok Em karo aku. Kowe karo mbokku mbiyen ya mesrah ngono to. Tapi beda karo panjenengane Mbak apa Mas karo Mbak iku kok putrane Pak Ramelan kok. Lah kok beda bedane? Lah iki nekakno campur sari gedhe, nekakno syuting sing kondang, penyanyi, artis-artise tamune sakmene mbane akeh kok. Heeh. Aku mbiyen malah ijeh kondang neh. Kowe lebih megah, lebih kondang meneh. Sing ngiring ora trima dulur-dulur tak. Lah sing ngiring sapa wae? Perangkat desa komplit, hansip malah diring tentara loro karo polisi kok. Malah diring tentara karo polisi. Ijab kabulku ora trima ning omah. Lah ning ndi? Bali desa. Wah, berarti digawe sing meriah. Ora trima meriah didelok wong pirang-pirang wong aku terus dilinggehno ning lesung. Kok lho. Lah aku gropiokan masan kaya ngene iki apike ngene delokan. Dadi kowe nalika nikahan karo mbokku gropiokan. Gropiokan tapi pedomanku kan LKMD. Apa LKMD? Lamaran keri metenge dhisik. Lho. Mulane ya aja lara ati. Kowe iki anak di luar nikah. Iki tak urus iki. Aku iki lah anakmu to. Kowe kondok LKMD lamaran keri meteng dhisik. Meteng dhisik. Lah berarti aku biyen iki lak meteng dhisik. Meteng sik, mbok meteng telung sasi lah gek tak digropyok. Weluh, nek ngono berarti aku iki anak di luar nikah alias anak haram. Matur nuwun ya, Pak. Ya padha-padha le.
Kowe golek pak kaya aku wis gak enek Gusti Allah wis tak gawe. Lah aku ngerti duwe pak kaya kowe wis tak jolo kerupuk. Lah aku iku botol aku wae ta apa kok. Lah bentukmu kaya galon ngene kok. Galon piye wong Mbah Ramlan nek ngarani aku celengan Semar. Neng kan kowe bersyukur. Lho bersyukur aku. Duwe anak aku ya toh. Iya. Iso melu nyambut gawe. Lho iya. Iso melu ndagel. Ya toh kayane nyatane ya tak wenehke sampean tak wenehke mbokku. Bakat wong loro dadi siji ning kowe. Nek dagelan bakat saka aku, nyanyi saka mbokmu. Lho mbokku iso nyanyi? Elsi. Mbokmu mantan PK. Mbokku iki PK. Lah dalah. Alhamdulillah ya Allah seneng pak aku. Perkara apa? Mbokku PK. Kowe dadi mbok PK iki seneng. Seneng pak. Niki nek ana malaikat ndungu kowe diuneni. Lah nguneni piye? Rokim kucluk. Oh, lah kok iso dikocel-kocelok to? Lah wong duwe mbok LC kok senenge ra umum. Ning aku lagi ngerti iki nek mbokku iki LC, berarti lak pinter nyanyi. Lah iya terus bakate tiba ning kowe. Lah ngono ku aku tak takon, Pak. Nyapa? Mbokku pinter nyanyi niku apa kowe tau dinyanyekke karo mbokku? Bolak-balik le, aku lagi mangkat iki mau esuk iki mangke lagi mangkat iki wis dinyanyekno. Lagi mangkat rene. Heeh, aku pamitan. Mah, aku tak berangkat. Ya, gayam dagelan payu campur sari ngundang bojone nek mamah. Sing kandha memes sapa? Lah mah iki mau. Lho kene ge tau delok foto apa KTP-ne mbokmu? Urung tau, Pak. Eh, jenenge mbokmu iku Suti Mah. Mulane tak celuk ngurine ae Mah. Dadi Mah mau Suti Mah, ora Mama. Mama apa mau sok Mama tandur. Tak kira toh mama. Orang. Terus piye pak? Aku pamitan, aku tak berangkat kerja. Meniku terus bojoku terus jawab. Jawabnya piye? Elsi nyanyi. Lah nyanyi? Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Ya ampun. So sweet, so sweet. Sarang keong. Alah, alah. Sarang iyo kok sarang meo. So sweet kuwi. So sweet. Kowe dinyanyek ning ngono karo mbokku. Iya. Lah ngono ku ya kowe ya mbok sauri. Ya iya jane aku jangkah lawang aku balik ndungu suarane mbok. Balik tertangenono. Wis gak sah nyanyi. Sok aku nek engko nek mulih kowe ameh njaluk apa? Mbok ngonokno. Mbok jawab karo nyanyine. Lain jawab, aku tidak minta oleh-oleh. Yo no. Emas permata dan juga uang. Asik. Lho mbok ngono ku ben ketok romantis, Pak. Heeh. Ben wong wedok atine luwih seneng. Ya. Mbokku langsung cedhaki. Kupinge mbokku sumpeli kembang. Wes mbok sumpeli kembang. Wes aku malah dikuaplok. Lho. Kok malah dikaplok? Iya. Kembang apa? Kembang api. Jadi saiki botak separo kemretek. Ya ampun gobloke. Lah kok iso kembang api lho. Lah kembang apa? Mbok mercane sisan. Jeblok ido kabeh ya kembang mawar. Kembang mawar. Wah, berarti mbokku pinter nyanyi ya. Ya pinter nyanyi. Mulane nurun ning kowe. Wah, alhamdulillah muga-muga barokah ya, Pak. Iya. Ditutuke. Tutuke kare sithik. Teko ndi iki mau? Teko Sri Werdari. Maksud e iki lagune. Loh, iki sapa iki kaya bosku? Melampah tebek. Katanya si mbak kok saged nyanyi. Mbak bile badhe nderek nyanyi monggo lho mbak. Mbak kowe senengane ngrungokno radio. Terus ngereng-ngereng ngene kae. Lagu-lagu sing Jawa-Jawa. Ya mau ya dirasani kowe. Lek rasani piye? Lho Rocky manake sundur suarane apik ndae po nek sesuk tak kon tebang tebu. Suara apik kok tebang tebu. Iya malah apik. Ya. Melampau tebing datan lasu hari ya. Waduh, nganggo geludak. Mokian to berkain iti handi kemong tan sah nimbang yo yo sa ha
panyuwunku setya kula tansah angelam alami. Dadi kabeh lagu, kabeh gending ki kudu mawa kekarepan, mawa teges. Mawa teges. Kaya gendingmu sing mbok kandakno iki apa judule? Sido Asih. Sido Asih, sido kuwi dadi asih kuwi kasenengan. Muga-muga panjenengane pinanganten kekasih dadi sido asih. Amin amin. Dadi kasenengane ing donya nganti tumekaning ndelah. Amin. Ora ketang sithik ya diwenehi sesangule. Nggih. Karo panjenengane Mas Nganten. Sanguku ora akeh-akeh. Nek sangumu apa, Pak? Biasane iki nek penyakit iki rak gawe lara. Penyakit gawe lara. Ning iki ana penyakit kanggo ular-ular kanggo mulyane wong urip-urip jejodohan. Penyakit iya iso kanggo ular-ular nganten. Oh no. Jajalan Pak. Kandani. Kuwi penyakit apa? Penyakit saurunge penyakit iki tak dohno sing kena kanggo urip bebrayan. Iki jarine wong tua-tua panjenengane sapa Mas Rizki karo Mbak Nurul. Nurul iki kan jarine ana dalile kae. Dalile duwi jalma manunggaling karsa nggawe bale wisma tumuju keluarga sing bahagia. Dwi jalma dwi kuwi loro, jalma kuwi menungso utawa ati, ati loro dadi siji. Nggawe bale wisma ngedekno omah-omah tumuju keluarga sing bahagia, nggawe keluarga sing seneng ayem tentrem. Amin amin. Nah, penyakit papat iki perlu dinggo apa wae, Pak? Siji, siji. Kudis, kudis. Loro, loro. Kutil, kutil. Telu, telu. Kurap, kurap. Karo papat kuman. Dadi penyakit papat penyakit papat ular-ular nganten. Lho, nggo ular-ular nganten, nggo omah-omah iki kena jajalan. Dadi ora penyakit ora gawe musibah, ning penyakit gawa barokah. Ngono ya. Lho iya. Sing pisanan mau penyakit kutil. Apa tegese karepe kutil? Saurunge dadi bojone utawa dadi jodhone iki kudu duwe penyakit kutil. Kutil, kutil kuwi saka tembung kuteliti dulu sebelum menjadi suamiku. Iki sing wedok. Wah, kutil. Iya. Kuteliti dulu sebelum menjadi suamiku. Lah sing lanang, ku teliti dulu sebelum menjadi istriku. Oh, tegese iki. Tegese neliti kuwi ora terus di apa jenenge dipitati kondur nganti ngisor, ning neliti piye kaapiane, piye eleke. Wah, ngono. Gelem apike ya kudu gelem eleke. Wah, ya cocok masuk iki. Lah, iku kutil. Kutil sing nomor loro kurap. Apa karepe kurap? Kurap kuwi nek wis dadi bojone iki wong wedok kewajibane sing paling penting apa? Kurapikan rumah tanggaku. Kowe kok pinter, Pak. Aku sangger bar mangan es podeng karo bakso ndek tanduk pindho yo niki. Bathok bolu isi madu lho. Alah mau nek dirubung tawon ndasku bendul lho, kok dirubung tawon. Lah madu. Maksud iki sampean iki pikirane iki pinter. Oh iya ya ora apa-apa jenenge gepok tular. Ngono ya. Iku mau lak kurap-kurap. Sing nomor telu kuman. Apa karepe kuman? Kuman kuwi penting kanggone wong omah-omah. Kok iso? Kuman kuwi kudu beriman. Wah, oh, tegese imane kok kon duwe kepercayaan. Dadi wong omah-omah nek saling percaya, wa insyaallah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ngono. Iku sing kuman. Man. Sing pungkasan, sing pungkasan apa emang? Kutil, kutil, kudis, kurap, kuman. Kurap, kurap. Wis kurapikan. Terus kumane ya wis. Kudis, kudis. Kudis iki tegese kudisiplinkan suami dan istriku. Oh, dadi suami kudu disiplin,
sing istrine ya kudu disiplin. Tegese disiplin, disiplin kewajibane wong lanang menehi kaya wong wedok, kewajibane wong wedok ngubengno kayane wong lanang. Manajemen keuangan. Manajemene wong lanang. Aja lali suwunane dulur-dulur pramuladi. Nggih. Lagune mau siji njaluk liwung, liwung karo lali janjine. Diaturi sesarengan kalian pesinden-pesinden sing ayu-ayu. Dinggo coba. Aku tak kenalan karo sinden sing paling pinggir dhewe. Kemer merah apa sing kemer kuning? Sing kemerah iki bae. Kemeran. MC-ne lah ya iku ya tegese apa ora pilih kasih. Lah kok iso? Lah klambine ana abange terus lengene ya meri sodok kuning. Wah, iya jan. Dadi ora pilih kasih. Engko bengi ya jadi teruske. Oh iya. Sampai jam berapa Mas? Sampai sore. Oh sampai ya? Sore niki? Ya aku cuma ini tok Mas, nanti soalnya nimbal Mas. Oh ndak, aku nanti. Lho terus. Lagi. Terus iki urusane Pak Ramlan piye? Wong jarine pokoke selakno sedherok ora ketang sak jam rong jam ngono. Lah. Iki diparingi adiaturi jumeneng wonten Mbak Ayu asmane sinten? Mbak Yuli. Mbak Yuli. Mbak Yuli. Mbak Yuli. Tanggal 19 apa 20 lahir Mbak? Oh, malah 30. 30 Juli. Rebo Wage berarti. Kemis Wage. Paring asma Yuli Londur. Yuli Rondo. Londur, Londur. Londo. Londur. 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 Nggih. Londur ya apa? Macet Londur. Londur ya apa? Oh, lontek turjana to. Ya Allah. Lontek ini gak apa-apa Mas, sampean menyebut begenggek lontek biasa sini. Ora apa-apa, tapi nek darah kono kan saru. Nek kene lontek ku apa Sam? Kowe aja sembrono lho. Lho iki ku ben lontek iki gak ngerti nek begenggek iki ngerti. Begenggek ku apa? Begenggek ku apa? Telo diparut. Terus tengah ana gulane abang digoreng iku jenenge begenggek. Begenggek iku? Lah nek lontek kowe ora? Nek lontek apa? Tape ku apa? Tape sing dikeki apa? Glepung terus iku dak tape jengene rondo royal lah iku jengene ronde sembrono monggo Mbak Lonte kok Mbak Lonte ngawur Mbak sapa Pak Juwates Mbak Yuli Mbak Yuli Yuli Ananta Yuli Ananta berdiri dong berdiri harus berdiri berdiri gerak harus berdiri ya nah, aku ngono wis berdiri tadi yo kok tidak ketok ha nggih mboten iki anu kula delik ketoke kadang kolong nggih. Nggih, ndelok jame, Om. Monggo Mbak Begenten. Begenten. Mbak Yuli. Lionten. Kenalan dulu. Ya, Pak. Sinden nek ayu iki tangane ya walus ini. Lagi salaman wis teles gluhuruk to. Mas. Kesiraman wedang, Mas. Oke, okay. Oke, siap. Nanti teman-teman ikut nyanyi ya. Oh, ngeten. Setelah penampilan yang satu ini. Mbak Yuli, salaman se. Kowe salaman, kowe bar wudu kok. Salaman sih, wis. Wong kok. Deramlan, padasan wis mbok iseni ta urung? Lah ngopo kowe takon padasan? Lah nek salaman ora muhrime dak batal. Ketoke kene kok jual mahal karo kowe? Urung ngerti kowe nawa. Lho, buka blangkonmu. Oh, piye le, Mbak? Piye nek wis roh ngene iki? Anake Ferdi Randi Sambo. Alah, alah kok Ferdi Randi Sambo. Iku Ferdi Sambo. Ya. Aku ya iku anak buahe, Mbak. Lho mikem di sampean aja sembrono lho, Mbak. Iku lho. Mas, Mas MC silaimi kah, Mas? Iki lho. Apa iki tak pakai audio. Ya. Ya, ya. Oh nggih, monggo ingkang badhe nderek nyanyi mengken kanca-kanca. Oke. Lagune sudah disediakan oleh Widyo Laras. Mbak Yuli, tadi ada permintaan apa, Bapak? Wonten permintaan saking tuan rumah ada liwung kalih lali janjine ning pengertiane lah wonge gak ngerti nek iki daerah pundi, Mbak, campursarine? Bandung, kowe Bogor iki. Rumah sane iki Sragen. Lah ngertine om iki kan ning gone YouTube kan Sragen. Iki lho sapa nyono Sragen, yo melu KMB Sragen, Banana, apal aku wong delok YouTube terus. Mergo aku ya hiburanku delok YouTube, Mas. Lah bojoku gak enek. YouTube wis sapa? Ya sembarang, Mas, YouTube sembarang. Oh, gitu. Ana Dimas Tejo barang yo tak delok, yo jenengan awor, pinter lho iki. Pintere? Menyesuaikan.
kumpul di Mas Tejo wonge ganteng ya melok ganteng. Tumpul April karo Mimin ya melok banceni lho. Kumpul wong bento gareng ya. Aku ki fleksibel lho. Multi talenta. Multi talenta anggur ana. Kene multi talent. Apa wae iso. Bidang nyanyi, bidang MC bisa. Aku apa multi talent? Lah aku ya multi talent. Samu barang tak taleni. Apa wae? Gedang sajen ana no, tak taleni. Ingkung. Ingkung. Ingkung ngem. Mau sendiri atau berdiri semuanya? Berdiri semua boleh. Berdiri, berdiri semuanya semua, biar rame ya. Duo ganasi yo, lewung. Ana lewung geger iki lho. Aku gak mbok jak. Iso diamuk lho. Ora. Galak. Ayo. Mangga mau dikasih sing Kang Pundi riyen, Mbak Yuli. Kenalan sik, kenalan karo dulur mriki mangga. Gak usah kenalan. Jarine ana wong Jawa ngandakno. Tak kenal maka tak kaplok. Tak sayang. Dadi sampean kenalan sik ben disayang dulur-dulur kene. Sapa ngerti? Dulur kene liwat teng daerah jenengan, jenengan terus lebih lawange kan mboten ngertos lho, Mbak. Mangga. Masa dilebi. Mangga yang lain ikut berdiri. Oh, ndek bapak kaya kene lho petane omah lho. Mbak, kamare tak yase karo wedokan loro ya. Niki lewang rumiyin. Nggih. Lewang lewang rumiyin. Lewang lewang lewang. Semoga warga jumeneng standen. Karapan Sragenan nggih, Mas. Nggih. Campur sari Sragen gara-gara ngerti bekakas ngene iki lho, Mas. Bekakas sem. Arsane rak wong kulino apa jenenge melok campur sari karo cah cuwilik iku gak mbojak le. Sing cuwilik digendong iki lho. Kae pesugihanku. Tak kon ning omah. Jane tak kon nggawa wis tak gawakno sak kok. Mangga wonten liwung liwung saniki. Mboten mengken badhe subuh. Ya saiki to, Mas. Ayo Bu Ganas. Joget ya, Mas. Minul. Ayo Nul. Campur sari Mbak Yuli goyangane delok paramlan monggo pemanasan silakan berambang monggo rada jek warga basa lasem yo monggo dua ganas ayo ngadet monggo eplok ame ame belalang kupu-kupu he siang makan nasi kalau malam mimi susu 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 ibu rasanya seperti madu susu susu janda merusak rumah tangga ayo masukin dik. Widya Lara. Warga besar lasem monggo. Widya Lara. Spesial untuk teman-teman mempelai wanita. Monggo lasem lasem. Ongkak yuk, ongkak yuk, ongkak yuk. Masuk di. Sepisan ketemu monggo Pak Ramlan sepisan ketemu wong ayu gantilanku dodo ati rinten siang dalu monggo Pak Ramlan. Jambi dadyo ati sawiji senadyan napa tak lakoni Pak Ramlan Pak Ramlan salim Pak Ramlan salim Pak Ramlan
Ramlan iki jan gaul tenan. Oh adik Pak Lam, Ramlan niku. Ya Allah, lah Pak Ramlan wae jek gaul lho. Deloken rambutnya disemir putih. Iki cek enom lho, ngono kuwi lho cirine enom lho. Cirine enom. Sabtu panitia. Sebesan ketemu wong ayu ganti lanku gudu ati rinten siang dalu asa kinur panci waro ngundang rasa dumete sing kalbu lereng uyah isa koro datan bisa nguluke tresnaku cuwe gandunge teni lewonge ngati tanan to jambi yo ati sawiji senajan napa tak lakoni Pak Ramlan HE Pak Ramlan Mas Kuntet HE ya Allah gantenge Pak Ramlan Mas Ladi Pak E Salim Salim habis kok MC-ne lho Pak E Sabdo Pandita Ratu Mas Lardi mong sliramu dadi ing sisihku monggo Mas Lardi mugi Gusti nglilani Mas Lardi juragane Brambang tresnaku bakal dinowo mati sembah nun Pak Ramlan Monggo Mas Lardi sirekane Brambang. Monggo Bu E, ayo. Monggo. Ongkat yuk. Masuk ge. Monggo Mas E. Dino minggu sing tak tunggu. Aku ing aja ning tawang mangu. Nganti lingsir srengenge Bu E. Hey, Bu. Ana kene aku nunggu kowe. Bangawan Solo tak SMS balas. Bu E. Yen tak telpon malam bepaten ni. Ayo. Janji, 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 janji,
kok mangke Bu Rumiati nyuwun dibablasne ati keseksa. Asyik. Asyik. Bu E, Mas Lardi. Mas Lardi sik, Jim. Mas Lardi Salim. Ya, habis ini sayang ya. Oh iya, habis ini ya sayang ya. Mas Lardi Salim sik. Siapin aja ya. Oke. Runtah kok mutah-mutah. Yo bablas ati keseksa dadi tutup yo. Jumeneng nggih. Boten. Derek kinten sekar. Saget nyanyi? Oh boten. Ibu. Apa kabeh lelakon ono gunane mangga atiku tansah nelangsa ukiran nangis sasat sakit dingin tak kenili tak tresnani nerangiro mong tansah ngapus ke marang wong liya. Bar niki lerem lerem sampun nggih salat zuhur. Lilo aku kita break dulu. Kita break sebentar. Selamat menunaikan ibadah sholat duhur. Habis ini yang mau request lagu nanti Mbak siapa nanti dipersiapkan ya. Lagunya apa mutah Pak jadi.